Sehat nggih. Alhamdulillah kok cukup gagah, Pak. Oke, sesek ada gagah-gagah ngene. Ngene-ngene, engko suwe-suwe njaluk. Ngene. Lho. Ngene-ngene. Padha mbok gantenge, Mbok. Nalika rumiyin kula seneng dolanan radio, Mas. Oh, radio. Nggih. Sing brik-brikan niku. Oh iya iya. Nggih, kontak-kontak. Ya di kopi 86 masuk gitu. Ngaten nggih. Oh, jadi mulai gara itu dipanggil Gareng Bravo. Nggih, nama udara. Nama udara. Nggih. Asline siapa, Mbak? Ning. Asline. Asline Mbak-mbak. Mbak-mbak. Nggih. Nggih. Ingat bapak dan menikah kula bunga seneng banget. Sebabnya apa? Gih, ketemu kalian sampean wonten mriki derek nyaru derek ngrusui. Wah, wonten ngrusui. Niki cara masakan niku jenengan melu bumboni. Lho. Oh, enake masakan dimakan itu harus bumbunya komplit. Nah, penjelasan selaku dari bumbu-bumbu yang menyediakan atau membuat masakan itu enak di nikmati. Lah nggih anggere tibane bangsane masako tawene micin enak. Ini anggere tibane Bratawali. Laos. Lah lho, Bratawali niku sing pahit. Wo sing pahit Bratawali. Nggih, nggih sami niku kados Laos. Lah tibane kula niku. Lah jenenge kene apa jenenge? Bratawali. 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 Aku bingung nek kono beda jenenge. Napa namine? Brutuwali. Berarti beda ya, Mbak? Beda. Nang kana bruto nang kene brater wis beda ya. Ya beda. Oh, berarti nek nang kana kuwi bruto nggo jamu, Mbak. Oh, jenengan gak. Lah nek nang kene bratawane nggo jamu.
berarti dalane gawane jamu brutu. Ya, betul, brutu dan sekitarnya. Nggih. Wong biasane gunakan mriksani jenengan utawi ndeleng jenengan niku wonten YouTube. Nggih. Alhamdulillah dalu menika penayagane sesindene dalu menika wonten mriki kula bungah. Lah niki nuwun sewu dalam rangka HWN. HWN. Hari Wayang Nasional. Niki saking Sanggar Lokakarya kali dinten ya niki nglampahi hajatan. Alhamdulillah nggih. Binten ingkang sepindang niku dalang-dalang muda, dalang-dalang lokal. Betul, betul. Okay. Dalang-dalange Lokakarya. Lah dalang-dalangipun Lokakarya. Generasi, generasi ya. Cetakanipun Mas Tunjung. Betul. Okay. Lah pungkasanipun kagem gongen niku jenengan wonten mriki. Oh, lah nggih. Dikandung maksud mboten Mas Tunjung niku umuk utawinipun kathah duiten niku mboten. Ning jenengan iki mugi-mugi kemohon datusaken edukasi yeah. Kalian dalang-dalang muda mriki kepriwe sih kedadi dalang sing laris tur payu nah nggih moga-moga kemawon apa ingkang dipun sampaikaken kalian panjenengan iki dipun resapi kalian dalang-dalang muda wonten mriki yeah. Jenengan ngerti ora sing ngomong sih gak ngerti aku anak kok bingung tidaknya ngomong apa ala yang ngerti ngomong ala yang ngomong mau nang jeruk ya jendene pada boy kepriwe alus-alus kabe selainnya memreng kaya memreng tok sing ngapak tok liangnya alus-alus bandek kabe dan alus-alus bandek kabe bandek kabe iki nengkini yo anu sega gue mau lah nge memreng memreng gak? Gak madong zu memreng oh tanduran ini kayaknya jenisnya membreng? Membreng kok sebabnya kok bisa lo membreng? Membreng gue apa itu? Kayak mas Eko Suwaryo sing apa jenang? Membreng ini ku medhi, memedhi oh demet? Demet neng alhamdulillah lo menikon jenengan wonten mriki dan ketiban sampur tur ya beja mas kok iso beja? Lah ya beja neng komudun panggung terus kondur wonten Karanganyar boten dikatoni kali penayagan kali sinden lah kok iso? Lah kuda lah kepriwe sih? Lah bingung sing tanggung jawab neng kene nyong sapa lho reka sih sing perintah sapa? Nun? Sing perintah sapa? Lah ya sing perintah udah kok yakin anggar nyong si genah ya anggar nyong sing dawuh kan Mas Tunjung, Mas Raden Tunjung esok mangkat ya Bok yang apa-apa mangkat meramaikan dan nyong ya di bandar Mas Tunjung, Mas Jareng Nul tanggal telu kosong ya bilik nyong semua uruk kosong ibu kenapa nggih Mas Tunjung? Boten lek WAB ya, lek temu WAB ya Mas Jareng Nul tanggal telu kosong kosong sing takon Mas Tunjung kosong to lek mung jawab kosong kosong nah, terus ana WA maning ora ora oh ya kuwe cilaka anggar mari yo kan genah Bok tanggal telu kosong ya kosong yang esuk ya Bok mangkat munggah panggung dandan melu meramekan HWN siap den kayak kuwe lah nek rika di WA ne kepriwe ya tanggal telu kosong reng kosong ibu. Lep. Terus? Lanjutannya kui selanjutnya kui enak bi aneh lah. Anak bi aneh orang kayak ditakoni ya, pak dalang. Ya, arnyong ngarep anak nah hari wayang nasional ibu. Kayak kue cok? Iya. Maksudnya keprimen Mas Tunjung? Lep ya udah kui ya maksudnya yang pun melum bok. Ora Mas Tunjung ini mau ngabari tok. Lagi ini enak hari wayang nasional. Lep kui ngopo kok munggah panggung terus ngagu dandan barang. Lep terus tanggung jawab kui ya haro. Lep ya bun. Lah nek yo sing genah Mas Tunjung yo mau bayaran. Nek mudun apa ya Mas Tunjung? Maksudnya nek kosong kon nonton. Iya lho kok dandan to. Waduh. Si kepriwe? Ya lupa. Arep pamer apa? Lho jeneng kowe ngaten nyong. Lho kok mereka udah tak jeneng di sini? Lho ya kon larat. Lah nyong kan genah. Lho nyong kepriwe ora bisa rawuh. Iya. Nyong kan ngancani Rika, maune nek kita nonton, tapi nyong gandeng nang kene wis gawe dandan nyong kon dandan sisan. Nek Rika kan ora diperintah. Lah Rika ngapa jeneng mangkat? Lho ya aja ngantem lah. Wong lanang
ganteng tung padon kok bales Pak. Wis jenenge KDRT. Kadar saruk. Niku lari yang bales. Bales. Lho. Oke. Diantem tangan? Iya bales tangan. Diantem bokong? Iya bales bokong. Bales. Wani pora. Diantem tangan? Iya bales. KDRT ge. Diantem bokong? Bales bokong. Bales. Cepat. Wani pora. Cepat. Ora cukup. Apa ini sing ora cukup? Tangane serane lari. Monggo, Mbak. Primen iki arep bayar ora keprimen-primen. Lah iki wis kadung denen iki arep kepriwe? Iki sing arep tanggung jawab nyong sapa kok. Nah, ora bayaran ora apa-apa. Lah iki golek dus kengkola. Golek dus kepriwe? Ya mubeng maringan aro 2000 2000 cuman akeh kuwi genep ndekan. Ajeng isine sinar iki, Kak. Lho. Ajeng isine sinar. Lah iki ora wong bose be sing duwe gamelan. Ajeng isine sinar ajeng daluk-daluk. Lah iya padahal nyong mangkat tekan ngomah kan pamitan karo bojoku. Bu, yang ngarep nyambut gawe, yang ngarep gareng melu kiai tunjung itu. Tapi wis kadung munggah. Wis kadung munggah. Mereka mau munggah salaman apa orang karo bos? Ya. Mudun, salaman dhisik. Mudun. Salaman dhisik, aja ngisi di sini. Salaman mbok menawa bos e man kuwi. Oh, nggih. Nggih, mbok menawa jana tambahan dah. Iya. Wis kene, kene. Wis kene, kene. Kene. Aja suwe-suwe nang kono kok ngemis. Iya ini orang aja biasane ya. Biasane sih. Biasane anggar kot mudune iku terus uwek-uwek cung iki ora. Malah jare kon partisipasi. Partisipasi. Iya. Aduh. Ken mikir wis salaman karo bose. Sampun. Wis salaman karo bose sing siji apa rumah Uli Nuha? Nggih, dereng. Salaman mudun. Aduh. Kan. Iya. Aja disini sak. Iya, dean. Wong bose kiai-kiai salaman. Iya. Sing duwe tata krama. Sehat nggih. Alhamdulillah kok cukup gagah, Pak. Oke, sese, ada gagah-gagah ngene. Ngene ngene, engko suwe-suwe njaluk. Ngene. Lho. Ngene ngene. Padha mbok gantenge, Bu. Ya ora bae ngene. Diko masuli rawuh niko bali, Bu. Wis. Yo wis. Wis. Wis ngaturna sugeng dalu. Oh, wonten Pak Haji Warto sing kagungan gamelan kali salah. Salaman, salaman. Ada di sini. Salaman di sini. Oh yang punya gamelan Kalisa? Nggih. Wah, hebat-hebat. Pak Haji Warto. Waduh, sehat Pak Haji Warto. Hidup transfer ya. Waduh. Jangan transfer, Pak. Jangan transfer, nanti investasi bodong kalau transfer. Biasanya kayak gue. Aduh. Ngene-ngene, wis. Jar kon mudun maning. Ora. Pisan gawe kae. Tekan esuk kuli salaman. Ora, wis ngene plastik teman, kok tambah gering. Nggih. Onten Pak Yanto kali Pak Master. Anak abae Mas Kunjung Barang. Wis salaman apa urung? Nun. Arep wis sengap-sengap. Salaman bisa mani. Karo Mbak Ayu bareng ae salaman. Lho. Lah iso bareng. Cepet. Ya retek tekan kene pokoke. Nggih. Salaman kabean. Nah, nggih. Ya nggih. Nggih. Sinten ingkang nami niki? Pak Master, Pak Haji mugi mungkin jenengan kata rezeki ini pun terus dipanjangaken yuswane pun terus nggih non terus mbok mon mudun ya sidane ngemis. Nah iya jare sapa ngemis ora mung anu ikhlas lillahi ta'ala kita ngajar nggih nuwun cepak nggih alhamdulillah sinten Pak Haji Yanto mugi-mugi nggih rezekine ingkang tambah nggih. Nggih, amin. Nggih. Napa kate kula temaken bojo mali napa pripun? Ampun. Nggih. Alhamdulillah. Sinten ingkang badhe kula dongaaken mriki? Wis. Ngene wis lah. Alhamdulillah Pak Wawan ya moga-moga ya tambah nom. Amin. Lah, Bu Ayu. Alah, titip nasisan Bu Ayu. Oh, alhamdulillah mugi-mugi Bu Ayu nggih usahane tambah lancar alhumma amin sing duwe ana maning alhamdulillah masulin moga-moga ya tambah laris alhamdulillah halas bodho-bodho ngono lah wis kene munggah kang esuk benyong belem wis mas angko kon ngaso lah betul parowan kok ya mas heeh ya karwan kok hasil lebih tumong loro ya iya gelem kaya gue lho gelem kaya gue mumpung akeh oke kapan maning Mbak Limbuk Primen wingi anak gareng
garing daerah kana. Hah? Karo nyong mudun nulis sawelan terus disakit baline mati ketabrak truk. Woi garing ya? Garing kana. Oh. Garing kepengin aman apa? Lha itu li garing kana, garing kana ya ora wong kana wis berdukun. Wah, kaya kuwi ya. Ya wis ngono lah. Ya wis ngono lah. Berarti kana kalau gini kan beda. Ya beda, garing kana ora merdukun nang merdukun. Berarti aman gitu. Yo aman pokoknya. Apa ya arep ya, jaluk. Nek arep apa priwe? Heh. Arep. Lah jenenge kan dadi wong kanan wae man. Arep. Wae arep. Jaluk dhek apa kan. Nyong kan mudun ngemis kan ngomong. Nggih, Mbak. Ah. Mbok pilih sampun wonten pamundutan lelagon niki, Mas. Nggih. Wow, ini banyak sekali kota sangat senyum. Kula pitados pengen kenek di jalan. Sindene nomno mayu-ayu prawan kabeh. Kaya nyong pokoke prawan. Allah. Kula alhamdulillah tesih prawan Mbak Limbo. Tenane. Nggih, nami kula Ari Samsidar. Asli saking Kebumen, seniki teng Banyumas. Status prawan manak loro. Jenengan percaya Mas? Nggih, statusnya prawan kok manak loro? Kepriman? Sing perawan itu irunge Mas. Kan keajaiban. Oh, anggar pengen perawan nyong seorang ngadul ngadul wanita tes tesane nyong. Loh, dites kepriman? Loh, yo tak mangkene si, siapa kena dream sing gede nang aku. Terus dreame wae banyu, kok tak cemplung nang kono. Terus ngenteni anteng nang banyu, anggar umpruke pletis-pletis berarti kowe perawan. Ning anggar umpruke kok kowe ora perawan kowe. Ya. Tak solas. Solas siapa? Solas sih. Open pondutan apa jarang nih Mbak Limbo? Silakan untuk mengaturkan lagu yang dari sini aja, nggak apa-apa. Oke. Padahal penonton yang dahulu menikah wonten mriki dan di samping jenengan mayangipun luar biasa. Lakon-lakon saking sinden-sinden itu dipun tenggo wonten mriki. Kekompakan dan yang luar biasa. Anu, sapa jenenge? Memren kon mudhun mana? Oh, Memren kon mudhun. Wis saking ini. Nah, iki sing bocah. Ya. Bocah kene. Bocah kene. Memren, lha ya ngerti bae, Memren. Ora ngerti aku ya. Wah, aku manut karo bareng kuwi jare Memren ngono. Monggo lek Memren kuwi ning Solo, kuwi penyakit nggon cangkem, kuwi Memren. Sing bener. Iya, lho tak kono kanca-kanca. Memrengi nggon. Padha apa ya penyakit nggon cangkem? Heeh. Malah anger nang daerah kulon beda maning, Mas. Apa kuwi penyakit kubis sing pelakangan? Astagfirullahalazim. Mateni gareng umpamane kurang tahu, Bu. Radioku malah dibonusi. Tenan aku ora ngapusi. Apa ya, Pak? Iya. Berarti ngeri tak kena penyakit memreng jenengan ora bisa bohong-bohong congor. Apa mau congor ya apa? Jadi penyakit nang cangkem. Hah? Eh berarti kan congor ini kan bisa urut. Aja kesuk ini nang. Nang darahmu? Balak pake ya Bu, ora kena jengkel. Nek ngomong bocah perawan sing hati-hati ya. Nah, komandan. Beda sehuruf wis beda arti. Siap. Contohnya, contohnya. Ketu karo ketuk. Beda huruf beda. Angger ketu sing dinggo ketuk alat gamelan. Oh ya, siap. Tumbuh karo tumbuk. Tumbuh karo tumbuk. Angger tumbuk. Tumbuk sing go wadah, tumbuk kae dibebek. Dibebek, ngerti, Mbak? Ya, terus ya. Ketu karo ketuk beda, ya. Tumbuh karo tumbuk beda. Turu, turu karo turun. Wah, mak terasa aku. Turu karo turun. Kok ora kon sekuwen iki piye? Lah kepri wis sih? Aku pandang marah sate. Tumbuh karo tumbuk. Heeh. Ketu karo ketu. Nek turu yo karo. Karo turun. Oh, padahal dia nu bocah latah lho niku. Oh, asal niki nang nyong dedek yo wis langsung ya. Apa? Teton. Bocah hurufe lho. Hurufnya. Bocah wadon kowe maring wong lanang aja kaya kowe. Ya iki kaya dia kaya dia ora ngerti. Aku tandane semangat nyong nang desane dhewek adibala sangat luar biasa. Ya semangat ya semangat. Ning ulin jontek kowe nang go. Ora kuwi jenenge apa jenenge sora-sora kuwi tata krama udan negara. Kuwi nek omong-omongan inggi ngono mesti dibluk ngono kuwi. Ge. Sampeyan kepripun kabar? Ge.
wong wadon, anggere ana wong lanang, wong lanang salam, duk mlebu umpamane kowe bojone gareng. Kae gareng mlebu assalamualaikum. Terus kowe sirahe didengklukna. Oh, nang sirahe didengklukna. Iya, contone. Iya, iya. Terus sirahe didengklukna. Nek gareng salam, sirahe didengklukna. Iya. Tapi bojone ngormati karo wong lanang. Cepet nyung bali ketes kerja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ke ayu-ayu jan lengup mami. Maksudnya sirahmu. Waalaikumsalam sayang. Kayak gue kudu ndak sesilana. Lah padahal perintahkan anggar bojone assalamualaikum. Sirahe dengklukna dadi assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullah ya. Mas Ari, mas maksudnya duduk sirah kuwi. Tapi sirahmu sing didengklukna. Lah ya dinong dinong. Mualake bocah. Maksudnya kowe kudune ngormati mari wong lanang. Oh, aku ngormati. Oke, aku ngormati. Kowe kudu ngormati karo wong lanang, saumpamane ana wong lanang. Aja kaya kowe aja sama mari wong lanang. Oke. Masa mari wong lanang kaya iki? Waalaikumsalam. Ora uli mreng. Kudune kowe sing asal ya, Mbak. Kok mari wong lanang ya ngemeke kene. Masa waalaikumsalam. Ora uli kok. Sekarang kowe ngormati mari wong lanang. Aku kudu ngormati. Ya. Suami datang. Assalamualaikum. Assalamualaikum bojoku. Hormat. Gerak. Malam. Ora iki kuwe. Ora iki kuwe lah. Sing ngene lho, maksud e lek pola. Iya, jelas lah Mbak Limbo. Suara mari silakan tadi goblok. Ki sing bisa wong lanang. Nek wong lanang teko, hormat ku ora maksud ora hormat ngene. Priwe, Pak? Nek wong lanang teko dibilang. Ayo, Mang. Mojar, Pak. Nyong dinandina arep bali kerja. Assalamualaikum. Dilaten. Dilaten. Kok rupane kaya kadal buntung kok dilah. Astagfirullah. Apa ini? Urung ngerti ya, Mbak? Kaya kadal buntung. Kaya kadal buntung. Lah wong nyong sih dadi wong sabar-sabar arep diomong nak kadal buntung ya ora apa-apa. Sabar. Loh. Salah satu contoh orang sabar itu adalah ususnya panjang. Emang kamu ususnya panjang? Enggak tahu. Emang kamu mau buka? Emang boleh sembuka itu? Tapi jenengan sabar temenan. Lu sabar wong niki diomong kaya kadal ya nyong ora kesuh. Niki nyong liwat ngono ya nasi ngomong. Ngomong apa? Iki gorenge nang pandangku pirang-pirang. Nyong ya ora kesuh. Kelasi tapi ya, Bu. Endra. Ki mumpung nang gone dhewek, jajar pamer kemampuanmu lagon-lagon. Cara kene. Tapi sebisanya ya, Mas Ari Karawitan kan dari Surakarta. Kalau tidak persis seperti sini ya minta maaf. Ya, ya. Coba kayak apa, nembang apa. Ya. Ayo, Indra. Ora jan har ya, ya kena. Merisa ketut beta. Merisa ketut. Aku karo Mbak Ari duet. Mbak Ari. Mbak Ari sang sidar itu. Sinden kondangnya sini Pak. Mbak Ari sang sidar itu sinden seribu dalang. Alah. Ini dalang di bayi. Siapa bayi yang diikuti siapa bayi? Wah kabe pak Uli Nuha. Bapak mamas. Mamas Uli Nuha urung bojo. Urung bojo seprene. Urung berarti temenan ngenteni nyong. Ya temenan. Mas, temenan bojo yang bojo ini ngajak karo Chandra. Kenapa sih? Ngisin-ngisinaken. Kepriwe. Wah, malam pertama ketone gue malah wangger begitu metu kang kamar. Wah, enak tenan. Ora ado sih ya. Lah iya ngger liyane kaya kaya sing sinden-sinden wetan. Sinden Solo, sinden Solo. Angger sinden Solo maksudnya begitu muka kamar malam pertama kan nuhun sewu. Angger Chandra ya ora wis kok priwe. Nak. Apa kaya gue mereng? Oh, memang kurang bocor, Ding. Ya ora kan masih sendiri. Oh ya, aku mau mengucapkan terima kasih Pak Delang. Siapa? Sama Anton Yon Waryono. Wah, luar biasa malam ini nonton. Siapa kuwi? Bapakku. Oh, bapakmu. Wah, sing mau ceritane Waryono. Ya, Waryono melawan Warni dadine Waryani siki nonton Waryono lanang. Waryani wadon. Waryono tuku rempel Waryani. Tuku
tuh Waryono tuku rempelo, Waryane tuku rempelo. Ora tuku, wis ditukokno Waryono. Waduh, bapaknya yang nonton hari ini dan. Hadir ke lokasi? Ayong kuat. Hadir ke lokasi apa dari YouTube? Hadir, hadir. Hadir, bapakmu sendiri bapakmu. Pak Waryono tunjukkan kumismu. Bocah saru mari rapane. Halo, ya siap Gus. Jangan lupa nyawer Pak Waryono. Nah, dan nang ne dewe. Mbak Limbuk, penggemar di Cilacap Banyumas itu luar biasa banyaknya. Komunitas-komunitas. Nah, itu seperti komunitas apa? Bima Maneges, Kompendes, Pariyamas, Bima Sakti, Bima Suci, Potoma, terus apa? Kopsida, Wijasena, Iket Wulung, apa ya? Sadewa, lah pokoknya banget Mbak Limbo. Termasuk SSG, Sedulur Selawase. Ya. Mas Ferry Arianto. ACM. SS, Sedulur Selawase. Ya, Tinting, Mangga. Mangga. Gak tau apa lagu ini.